tahu guys, neng taman, neng taman, kayak karena si gendut, yang ngetutnya si gendut ya. Halo, delok perahu. Tenek wong mancing ya. Lah kuwi mau nang kono nang wong mancing. Oh iya, delok perahu. Perahu di nenggen Kowloon. Nang Kowloon iki, guys. Tengkot iki apa nang taman. Si gendut ge. Iki guys, nek wong mancing iki siji. Aku pengen nenggen watu-watu kae tapi dadak mencolot ren nek dalane mlebu. Mau neng kono kae. Hi, laut apa iki jenenge? Oh, sulap guys. Panas guys. Ijo jenen. Pengen man, pengen nganu. Kira aja ngeyel iki. Ora ngomong lek arep dolan ning taman, panas nempre yo. Gue mau nganu barang tuh. Gue apa jenenge? Gue payung apa? Gue apa? Pengen numpak perahu kayak mau aja nih. Tapi arep ndetak nang Makau yo. Nek ra nang Makau ya ora oleh. Ih, banyune lek ngilap. Setora. Yo. Delok anjing guys. Apa kacamatane sapa iku? Lah kacamatane ceblok cukup. Ya apa? Jane nek sewaan mancing lu mancing ya. Enak asli. Bisa mancing apa ora? Bisa aku mancing. Ya sik iki wong edan-edan iki. Jan tah loro dolan rangkan-rangkan mek budal-budal nah, kayak merucing-merucing panas ya ngerti persiapan oh cene ya ini taman loh taman apa? Kolon ngetut nih arep golek tengu yo. Iya. Ternyata nek wit gedang barang guys ning kene. Eh. Wit gedang? Ku gedang no, gedang. Oh, gedange elek-elek ya terlalu panas marai yo. Heeh. Lah ra kayi ngitek-itek watu sikile ben ra migren. Karena gampang geringgingan ini kita kuatu eh siapa sing gampang geringgingan eh kayak tersangka nih wi tersangka nih guys kejak tulan ra angkan-angkan kayak asal budial kayak wong ilang lek gak kayak wong ilang ya gak seru oh so, yo. Halo guys, anu nih, apa perahu nih lekas dom layu melaku. Badan. Jelas view kah uang guys, terus malih halian. Eh, karena balik nendi. Kata nendi lah. Lola nendi, tau ngaku yang manut dirimu. Aku kan cuma buang sampah. Tamannya kan di sebelah sono. Oh, yo. Aku kelayu piupan lo guys. Ya ampun wah, guys. Aku kelayu piupan lo guys. Kiyu piupan. Kiyu piupan sama ini gede nih soalnya guys. Guys. Makanya dia mepet tay. Panas guys. Sudah. Kayak pohon Natal. Kompor bawa ini kosong. Nah, yang bawa kosong gak kompor, gak koper. Oh lah, oh ide bagus. Nggih koper yo. Cok anu. Lah sok nggawa koper. Cilik dolan-dolan. Mulene ha.
Oh, koper. Oh, tuku tiket ah? Ora, mlebu. Antri. Iya, ngantri. Oh, lah antri, guys. Dhuwur kae. Hah? Nduk ngantri lho. Kok kono mlebune? Mlebune kok kono? Ngantri. Oh, anu gawe iku mau. Bebar kot iki mau. Iya. Malah ya mumpung rono sik. Parpe fotone Natalan. Tak foto kok kene lho. Rasah mlebu rono. Yang kok kayak ditulis ngono ben ketok Merry Christmas ngono. Ada ngantri guys arepe foto wes. Bengi tambah rame. Heeh, yo. Soale bengi kan anu. Dhewe nek mobil anu. Foto tapi ya toh sik guys sik ana guys goleki guys kayak gini goleki guys aku ngiyep ndelik goleki guys ya lah aku ngiyep apa wis puas Christmasan guys. Saya kurang guys. Soalnya aku saya iso mlebu guys. Bae jeme saya kurang guys iki. Males aku. Ayo lah. Kuwi lho. Eh udil udil. Udil udil lah. Udil udil. Udil udil. Ayo main foto nang kono nang. Sulap kok. Ayo belanya sulap kok. Ayo pin. Nyapin yang enggak wah aku yang. Nah, mobil. Gawangan lho. Kayane kae seneng bolongane. Lah iya ra seneng bolongane. Elek-elek gak nang jero. Iya. Suasanane lak arepe nganu, guys. Apa? Natalan, guys. Lha kok enek. Digekne yupipan bakno si kukuk. Panganan. Oh lo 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 lo. Sedih. Ngamuk. Ngamuk anu ne. Orang ngamuk kuwi. Ngantek ra iso aru apa. Oke nganu sing kok nggawa apa jeneng? Guguk cemilung. Lho hantik iki. Cilik. Mbok motoku mbok iki kok ngincet ngono. Ayo hak motor dhewe, guys. Oh, lek ra nggo koper nggowo iki lho, ngene iki lho, belanjaan ngene lho. Belanjaan apa itu kok kecilnya apa? Iya, dhewe. Hak dhewe. Modele. Oh, ya. Halo. Cok, kayak video-video ini baik jemeket mau tak ngutak-ngutak dewe apa ngomong-ngomong dewe panas loh panas ya pol-polan kayaknya panasan kayak kayak video kayak mau guys gila bengi apik gitu yuk oh ngomong-ngomong sih,
kayak pahit. Ngetot nih kalau ndoro ndut deh lo. Aku mek manut, guys. Nah. Ini gigi. Kok tak lanjut nengin ngene guys yo. Nek pas mangan yo. Lega sapi to. Kae nang kono kae. Cek lekas ditoto ngene guys. Kan dite jarno ya kek jarno ya kek enak nung ngitung dite kek eh roro nabrak nung kek kaya kira bengina api guys lampu-lampu nih saya kita tanggal 22 tau ya iya ah semua ah 22 Masih kena hek ya.